Ya kumurut rumantang girang-girang suka tendang tangga semangka kakakku mereka liru pernah wosambak kosi yoko yo makar yo angkat karya neng projo berkata harjo sang membo soro nengge sang noto yo sang cucu lampah tang sanes pendeningan Mas Pardi Kucing ing keparengan di yang bidho bekso lelo pernah wosambak kos yoko yo makar yo angkat karya neng projo ore karto harjo cumangkan kakakku mereka liru pernah wosambeko siyoko yo makar yo angkat karya neng projo ore karto harto
yo kumurung hormat kang kirang-kirang cukat tetek tanda sumangka kagetku mereka lero pernah samekto siyoko yo makaryo angangkat karya neng projo mure kerto harco Allah ya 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 karupa pundeling wadya kumurung hormat kang kirang-kirang suka dadak tandang sumangka gagaku mereka liru pernah wasamakto siyoko yo makaryo angangkat karya neng projo mure karto erjo yo kumurung rumah kang kirang-kirang cukat tetek tandang sumangka gagaku mereka liru pernah wasamakto siyoko yo makaryo angangkat tetening kojo merekarton Mas Pardi sing siji sing makili Mbah Lurah. Sing makili Mbah Lurah Mas Pardi kucing. Kucing. Iki Mbah Lurah iki. Iki. Iki lho Ceng, kene-kene Ceng. Iki. Mbah Lurah ben makili siji. Dik aturi to. Heeh. Yo Mbah. Ngono Mbah, mriko Mbah. Ya. Thank you.
Lah. Nek ngono leh mareng angkat piye? Mas Ardi, di Ririn Mbah Lurah wakile. Sing di omah gak jasi. Mbah Lurah diaturi. Nek ra putrane sing digawe kae sing ate kae. Sing di omah lagi kok peci iki. Etane lah. Ya. Ya kuwi. Gadasi. Dan dirampungi. Alah wakil mondong Mas Paimin. Gomule. Hei kucing, gomule cing. Wah, lah iki bahaya iki. Pondong Mas, pondong. Tampani. Terkirele. Ah, mutiar sokor we. Sokor. Lah remuk rene we kok. Remuk kok eril. Ayo, dan dirampung lo. Alah, pipi leh mung gotong kuwi. Wah, iki sembrono iki. Aja ngono kuwi. Sapa saja urip galgol iki. Ketawi. Hey. Marli golei. Marli golei. Ayo golei jibo. Oh alah cemen men jibo. Dadekno Mas Lis regenging semasono sareng kadang-kadang wis nularas pemandu joget Mas Pardi. Ayo harap
Ya.